ilir ilir tandure kados dongkap paripurna tata upacara pahargyan ingkang dinilar panjenenganipun Bapa Mahasti dalah Ibu Tarminah anggenipun netepi saperanganipun gesang netepi darmaning asepuh angaraket sekar cemoko mulya miwaha putra Mahardya Sihu Roro Eva Hadian ingkang sembodo kelapan jinadu Bagus Supriyadi derek tetunggo muki-muki sunyang kanten sarimbit angin yo lulumban wotening beberayan enggal bibit pedal samangih ngantos akhir ndelahan dados keluarga ingkang bagyo mulyo satemah pikantuk judul saking Gusti Kang Akaryo Jagat amin Allahumma amin mawantu-wantu saking senada entertain pimpinan Roko Mas Setrum Lanugi Sanggar Rias Amrita matur guning panon ingkang tanpa pami Lanugi nyuwun lumutring samudra pangsam ing mbok menawi anggenipun paring lados piwit purwa tengahan Lanugi wasana kirang nuju prana wonten penggalih panjenenganipun Bapa Mas Hadi dalah Ibu Tarminah ngelenggono manungsa limrah ingkang kebak kalepatan lan kekirangan mugi bobot Mas Hadi sak keluarga kersa hambuka pangaksama ingkang agung dumateng jasad lo sumrambaipun senada juru pamuji mugi-mugi senangan dan saringgit tansah atet runtut kadya mimi lan mintuna amin Allahumma amin.